gegete ngono karo bakal-bakal kok seneng pakat. Para remajanya kompak ya ndak ya. Sepenting guyub rukun ya Mas ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih matur sembah nuwun ingkang purun jawab salame kula. Mugi-mugi tansah paringi panjang yuswani. Amin Allahumma. Sugeng dalu selamat malam sugeng minanggian kali keluarga besar dari Ngesti Budaya ingkang disesepuhi kali Rogo Mas Heru Super ingkang kagula wentah kali Mbak Yayu Kamalin dan Mas Gogon mijil saking Dusun Jawa Kecamatan Saleh Kabupaten Rembang Jawi Tengah Indonesia. Wonten nomor WA-ne Mas Heru, Mas Super sampun sudah tertera di bawah ini. Mbok pilih panjenengan ajeng nimbali keluarga besar dari Ngesti Budaya gampil mawon saged menghubungi nomor WA. Napa saged tindak mawon teng daleme kula Jawa Kecamatan Saleh Kabupaten Rembang Jawi Tengah Indonesia. Nah, kepanggih kali kula Mbak Yayu Kamalin dinten menika spesial kangge keluarga masyarakat Dusun Sumber Saka. Antar spesial kejagam ingkang kagungan kersa Bapak Bapak sapa mangak kok lali ya. Bapak Suwono nggih. Nggih, heeh. Alhamdulillah mugi berkah barokah nggene nimbali Ngesti Budaya tansah lumintur rezekine amin Allahumma. Sedaya keluarganipun paringi selamat lujeng adem ayem tentrem sehat kabeh panjang yuswani amin Allahumma. Juga terspesial buat adikku Fadil yang dikitankan adik Fadil ya Ndek ya. Semoga menjadi anak yang soleh berbakti sama kedua orang tua iso migunani tumrap bangsa lan negara ya Ndek ya. Jadi putra kebanggaan kedua orang tua iso mikul dhuwur mendem jeruk asmane wong tuane. Amin Allahumma. Amin. Juga terspesial terima kasih atas supportnya dukungannya dinten menika Ngesti Budaya. Alhamdulillah saged berdiri kembali ya Ndak ya. Alhamdulillah semoga berkah lancar jobnya tambah laris ya Ndak ya. Sithik-sithik angger ditelateni ya sok dadine ya alhamdulillah rezeki ki wis ana sing bagi ya Ndak ya. Juga terima kasih supportnya didukung bareng bersama video syuting yang sangat luar biasa. Ada Media Tama. Juga ada Satria Jaya Audio suarane ngendi tengah. Ngorok mangkuk. Juga AM Letai Jakpala. Terima kasih lampunya sangat luar biasa.
Ya. Ini tak sepil satu-satu ya Kang Mas ya. Minta spotnya Kang Mas, musiknya juga. Yuk, ada openingnya Gesti Budaya, tak sepil satu-satu, maju dong Gesti Budaya. Yuk, siji loro rondo ini sidik dok. Nah rondo ini barisan dari sana dari cara dok tukang sotinya siap burung siap sih pemanasan sih. Ada rene sini dok, ada rene sini dok, ada rene sini dok, geser rene sini dok. Lah raine bener ketok metong. Lah ngene padang siap masih media utama tulang sambil siji-siji ya mas ya. Di sini ada sebelah kanan yang punya nama ada Mbak Rina. Tunjukkan dong. Lah rada maju sini dah. Lah iya. Aduh. Geser mas. Ada bersama Dobi. Yuk. Tunjukkan goyanganmu sayangku. Tak gilir lagi. Sini das. Yang ketiga ada Dek Yeni. Dek Yeni. Aneh tara lah mas. Juga tak sepil kembali ya. Bersama ada Dek Yeni. Dek Yeni nomor 3 ya. Ya. Geser ronde masih. Lulu. Ada Dek Laras. Yo. Kembali lagi tak goyang yuk. Ada Dek Wonder. Ada macam ini dong. Lah. Dek Wonder. Laisa. Tak goyang lagi buka dos. Chris Jo. Chris. Ayo Dek Chris. Sak. Ser. Tak gilir lagi yuk. Sini mas. Dek Shirley. Maju dari sini. Wok. Juga ada si cewek sing manis Dek David. Maju dek sayang. Ayo pokoknya dok. Goyangannya dok. Ser. Halusan ya gitu. Juga kembali tak tampilkan ke sini mas. Ada Dek Asna. Maju dek. Keluar. Tak gilir lagi, sepil lagi sebelah sini yuk. Ada siapakah dia? Ada Dek Sia. Ser. Isih ono mas, isih loro tas. Tak goyang ada Carolina. Maju dek Carolina. Sok. Weh. Sing terakhir mas uwekil darah ke mas. Uwekil ya wis tak panggil lo. Dek Bia maju dek. Set. Dah yo. Pokoknya dek pokoknya. Kembali goyang sama cewek-ceweknya Gesti Budaya. Kembali bersama ada yang kawalin. Tampilkan dong goyangannya dong Gesti Budaya. Ser. He.
opening yang ngesti budaya ingkang disepungi kali Mas Heru dan Mas Subur. Nah, kembali bersama ibu dan bapaknya. Kita kasih persembahan lagu tembang demi tembang. Ibunya ada permintaan gak Bu? Jambu alas, mungkin kalah jengaken ya. Dikasih tembok kangen dulu ya, monggo Kang Mas. Mungkin katuran jambu alas ditenggo nggih Bu nggih. Nggih. Yuk.
si tombol kangennya spesial juga kembali ke masyarakat dusun sumber soko juga tak lupa ini satu permintaan spesial buat ibu iya bu iya minta jambu alas kalian apa bu jambu alas kalian apa ibu oh tali kotang ngerti bu tali ini kulo niki rapate kenceng lah ya rasane kudu mlorot ae. Aku nek kelingan nganggo iki, Nduk. Kotange jare manggo ing mlorot teko ngisor. Yo teko kene. Aku tak eling-eling kudu ngguyu wae aku. Mosok kotang kok manggo ning peteng. Aku. Ya, iki ada satu permintaan jambu alas juga ada tali kotang juga. Tak goyang. Ada siapakah dia? Enaknya tak pilih sing dia jambu alas asna jambu alas ya dek yuk duetnya yuk karo capalah yuk capalah karo sampai iki yuk si Billy Community Ngesti Udoyo goyang di asna kelingan manis seseme terus kelingan ramah kembuyune tresno lan kasih sayange parepatiku lakon dadi bojone sayange wis duwe bojo nanging aku wis kebacut tresno nelongso rasane ati yen aku nganti lakon melu duweni Simbil Community Mbak Rina ada gula ada semut durung rondo direbut manis rasane senajan tilas tak enteni randane sayange wis duwe bojo nanging aku wis kebacut tresno nelongso rasane ngati yen aku nganti rak lakon melu duweni oi Ngesti Udoyo Satria Audio AM Lighting jambu alas kulite ijo sing gagas wis duwe bojo ada gula ada semut
manis rasane senajan tilas tak enteni randane kelingan manis eseme terus kelingan ramah gembuyune tresno lan kasih sayange karo patiku lakon dadi bojone jaran yo Mbak Rina Mbak Yayu rasa kulite ijo jadi kakek wis duwe bojo ada gula ada semut durung rondo aja direbut Satria Jaya Audio like it. Jambuan lasno manis rasane senajan tilas tak enteni randane kelingan manis eseme terus kelingan ramah gembuyune tresno lan kasih sayange karo patiku lakon dadi bojone Terima kasih Dek Asna dan Mas Palah ya. Ibu jambu ala sudah ya Bu ya. Jika ini ada spesial ketika face-nya Ngesti Budoyo dulur lanang dari Duren Sawit Kayen hadir Ciroto hadir wih aku tadi sok tanggal 16 yo aku mbok amperno ta ora aku dadi bintang mertamu ning kono sok tanggal 16 pokoknya sing nampiri kowe tok lho yo iya ini juga ada Mas Indra dari Kayen Ciroto Duren Sawit juga Dek Sarip juga terima kasih Mas Jeki Lungiting Asmoro dari Kalimantan Sumatera Barat Sumatera oh dok ya pokoknya dari Sumatera ya dok ya ya juga Pak Man juga dari Jawa Timur juga ada Mami Daning Mbak Ning juga Manan juga dari Ngepon Jatirogo juga Mas Edres juga dari Jatirogo Mas Gondrong juga dari Lasem Simbil Community wih siji gak angkutannya gak teko ndok Acino gak teko ambeien gak ada didelok kowe streamingnya ojo wongnya pasang ya ndok ya jika ini terdiri dari supportnya Simbil Community yuk Mas Luki Cak Palah juga ada Mas Titi juga terus apa nada Luki juga Asadiah CS juga pokoknya ini luar biasa AM Leteng supportnya luar biasa terima kasih atas dukungannya semua Satria Jaya juga Media Tama yang lagi nobar di rumah jangan lupa di like, komen, dan subscribe yang di share juga terima kasih para yang nobar di rumah di channelnya Media Tama ojo lali di subscribe di like iki tak kasih tembangnya statue De Indra Kayen Duren Sawit Ciroto wis tak sebutno kabeh
Watu-watu kaya menggarene kok mau ora ngejak mau bature. Sopo nek? Sebogok tancung ora mbok info ya bos. Ya Dek Laras. Statue Dek Laras. Makanya batu statue juga ada. Kali Kotang juga, Lumping Asmara juga. dari dulur Kuranang ya Ndak ya. Dari Cak Indra dan Mas Harip.
Wis arep piye njaluk lagu apa to, Rip? Jere. Akeh metuwe wis payu lho, Nduk. Lagi metu wis payu 200 aku, Mbak. Masyaallah. Wih, sapa mau Nduk sing nyawer, Nduk? Mas. Mas apa? Mas. Mas lanang. Mas. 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 Sapa to, Mas? Mas. Mas Sogi. Mas Sogi. Aja tambah iya lho kaya banyu wae Asogi. Mas. Iki lagune apa ndak tarik? Jaluk lagu apa to, Mas? Heh? Ngerti ae nek jemblumku kebul-kebule, Mbak. Jemblem. Heeh. Kowe ngerti to? Nek Tambahi ya, Mas ya. Tambahin neh ya. Heeh. kowe kemecer jemblem mau langsung re jemblem sak betotan betot tiyel 200.000 kuanten nek diterus-terus nduk betot tiyel Kolore pedot. Ya Mas Sogi iki diaturi jemblem ya Nduk ya. Ya monggo Iya, jemblem Mbak. ya monggo. Sesuai dengan permintaan Mas Sogi. Sogi saya. Ogi kok Sogi. Ogi. Ogi. Heeh. Kaya ngombenan jelly drink kuwi ya. Apa? Ogi. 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 Lah ya Ogi. Tak kira minuman sing jelly drink, Ogi jelly drink. Dak kenyil-kenyil, Mbak. Ayo Mas. Ya jemblem ya, monggo. Ya Mbak Santi jemblem kebul-kebul. Dados. Kowe rasak lebatan langsung ngono. Iki mau salah ukuran lho, Mbak. Ora ukuranku mbok wehno aku kok, Mbak. Gak apa-apa. Gak apa-apa iki khususon kok Kang. Sing simpel menengah. Yuk. Tak palah. Iki lho. Penak gundilan. Iki lho. Ndang gage gundilan. Iki. Apa? Iki. Iki lho. Nah. Iki lho Mas. Yuk. Mas Ogi, duet. Duet ayo. Ayo toh Mas. Tunjukkan kemaluanmu. Penasaran apa ya tenan kowe dodolan jajan bakul jajan mesti wae jajanmu yo enak tenan. Jemblem Mas Ogi. Jemblem.
jemblem sing kuwi dik Jemblem sing ngendi to Mas? mosok ra ngerti dik iya jemblem sing mbok gembol kuwi asik Kurangan mbak ya? Anyar toh? Anyar. Iya, langsung rime kok muanti men ya, Dek ya. Terima kasih para musisinya, sangat luar biasa. Juga Mas Ogi, terima kasih juga ya Mas ya. Bunga-bunga sosialnya. Iki tulus lahir batin dirimu tak ya ini Mas ya. Gak urunan toh? Oh gak. Lah mau sing betot 2000 iku ya tulus sing mau. Loh, ngono ku lah ya njaluk kancane no. Lah iya kabeh Mas Ogi eket ngono. Kula bareng betot kok metune 2000. Betotone nek ngono. Yo, kandhani Mas Ogi, kancamu lho kandhani. Wis 1000 metune mok 2000 kok sesone terus kapan? Ya Allah. Lah, conton kaya Mas Ogi, betote akeh sok ben rezekine malah akeh ya Mas ya. Bojone tambah ayu ya Mas. Wis di bojo lho. Wis. Bojo telu, bojone rondo. Walah. Kira-kira sing nyawer 2000 iku mau di bojo ta wong? Kurang. Bar saiki nah. Duda kok sangune mok 2000. Jaluk Mas Oki ya ngono ku medhotne. Iya, terima kasih Kak Mas ya. Ini juga sudah dikasih ada jemblemnya sudah. Ini ngaturi permintaan pamdetanipun ada Mas Jeki dari Sumatera, Kalimantan. Lu ngiteng asmara. Ayo Mbak Rina. Kak Popo. Wih ojo kadang dulur lanang. Nah, kita aturi mie iku lho ning kono to. Dra coba telena Dra. Ayo, sane ku menengae kok rip. Dek niki seneng mbak ora duwe mic model ngene. Kandhani. Piye? Aku duwe fatayat anyar, Dek. Piye, Mbak? Fatayat anyar iku lho, Dek, wong ngene kono, Dek. Lah, Ya para Allah. muslimin muslimati, para persawan persetu perportio koyo kuwi. Nggih, Bu Aja. Bu aja ya. Tunggale ambeien mang lho, Mbak, iku. Anyep yo. Iya, lu ngiteng asmara sayang ya. Monggo Mas Jeki terspesial. Iya Mas. Spesial buat Mas Jeki. Iya. Semangat bekerja. Semangat sekali mencari cuan. Gue nanggap. Nek Kurang, kurang. Nek. Gue turun kurang. Ngerti sudah ya. Iya. Sebenarnya
setiane hati. Aku tresno Ayo Mas Abi, sliramu oh. dawa bagus. Ora eling dina lan wektu. Ora eling dina lan wektu. Ngerti nek penyanyine aja masuk angin. Sawerane dhuwit 1000 klitik. Iya. Nek toto Iya. toto real gawe tato Tanda merah. tanda merah. Tak ejaki. Terus serek. Terus kurang mlebu, Mbok. Ya Allah. Kuwi iki dhuwit ngene iki sangat berguna. Nek munggo cerok masuk ngangin. Lah iki tombone yo iki ya. Mas apa mau nduk sing nyawer, Dok? Mas apa jek takoki, Mbak? Masya Allah baik hati, Masya Allah. Ya Allah. Iki mau tunggale sak PT karo Mas Oki. Sing nyawer mau sing ndi? Ya Mas Oki juga. Bu. Ngono ya, contonen sing nyawer 2000 mau. Contonen para kawan-kawan setanah air se-Indonesia. Conton. Mau nyawer piro nduk mau? Wah iki yo nduk ya. 100.000. Ayo putatone. Mosok gak isin ora. Kudu tak tagisi ya, Nduk. Iki Mas mau njaluk lagu apa, Mas? Bahtera Cinta. Oke, masuk. Tak goyang Bahtera Cinta Dek Nopi. Emang Dek Nopi. Ya, iki sing njaluk Mang Bahtera Cinta monggo. Arek yang dari belakang yo. Goyang yo. Ngesti Doyo Satria Jaya AM Lecting Soteng Simbilnya Indonesia. Beredar sang bumi mengitari matahari. Namun cintaku Takkan pernah berubah masa demi masa. Kita berdua takkan pernah berpisah.
berlayar bahtera mengarungi samudra. Mencapai tujuan di pantai harapan. Ngesti lo ini. Oke. Oh gitu bener. Masa sama Satria aja ya. Bagaikan gelombang yang datang merintang, takkan berubah haluan cinta kita. Sang bumi mengitari matahari. Lang nonton takkan pernah berpisah. masa kita berdua. Takkan pernah berpisah baru dalam cinta. Berlayar bahtera mengarungi samudra. Mencapai tujuan di pantai harapan. Ngesti lo ini Satria Jaya AM lagi. Iya. Cintaku hanyalah untukmu, sayangku hanyalah untukmu, rinduku hanyalah untukmu. Badai dan gelombang yang datang merintang, takkan mengubah haluan cita-cita. Aku hanyalah untukmu, sayangku hanyalah untukmu, rinduku Beredar sang bumi mengitari matahari. merangkai waktu tahun-tahun berlalu. Namun cintaku takkan pernah berubah masa demi masa. Kita berdua takkan pernah berpisah baru dalam cinta. Berlayar bahtera mengarungi samudra. Mencapai tujuan di pantai harapan. Oke. Terima kasih. Makasih coba lu. Sama-sama. Ngene subur. Sehingga malam demi malam iki tambah. Tambah hot, hawane tambah panas. Masih ngurang tangkai mas apa ya? Apa? Dawe asmara. Apa duit sendiri kah? Masuki apa duit? Masuki nih ngono kok. Di. Masuki nih ngono. Ngalai kono ta? Nyingkrang. Hei batin wae. Kuwi iki penuh dengan peniti dia itu. Dene cara kecoblos ngimpes nih ya. Ini juga ada permintaan dawai asmara. Nak goyang dawai asmara. Sepengi. Karlina dawai ya.
ketoprak playernya. Playernya delok ketoprak. Bisa deh. Iya. Sing ndi ya? Gak apa-apa. Iya keke. Terus dawai asmara dados. Terus suaramu apike ngono. Mas mari genteni kok. Cinta. Ya, dawai asmara Mas Oki. Oki saya bundar. Yuk. Bundar Oki saya. Dawai wis siap. Duet ya. Sini lho. Wah iya. Tak kira nek dirimu. Nyoto-nyoto nek njaluk wis aku yakin aku dueti. Ternyata sambatan. Bocah wis tenang kombo. Lono. Ayo, Dik. Mesti goyang. Ceret. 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 Ojo bilang lo ya. Tidak bila bukan. Orang gelandangan dia. Gawe asmara mengalunkan senandung rindu. Tak terlukiskan bahagia. Ayu di dalam suka cinta. Tenggelam di dalam bahagia. Damai asmara bergetar sadu, mengalunkan senandung rindu. Tak terlukiskan bahagia. Papa Asna. Ngesti budaya. Langah ngana. Ayo Mas Agung.
panggilkan terjawab. Selalu bersamanya, pesona cinta menggapai semua, menjanjikan sejuta indah. Untuk menyamaikan benih cinta. Iya tak gilir di Karolina. Ayo. Syair para pujangga mengabadikan cinta, hati para dewasa pasti tersentuh cinta. Menjanjikan sejuta indah, terbit selera, tergugah jiwa, untuk menyamaikan benih cinta. Iki mau tenis Sapondo. Ya, terima kasih. Terima kasih. Apa yang kau bagi? Yuk. Ini perwakilan dari Mas Hoki. Wis diaturi iki mau dewe asmara. Tak kasih tak goyang kembali menyekat waktu. Iki jam piro? Hah? Jam 1 ya. Tak panggil no Dek Yeni dan Dek Wanda meluncur ke sini. Diaturi tembang-tembang campur sari ya Dek ya. Iki khususan langgam campur sari Dek. Yuk. Nih berdua. Yuk, mie di sana dikasih tembangnya apa? Yuk dikonfirmasi. Apa ya? Apa Dek? Ya kayak ngono ku lho. Ciro lu bimbalayon kampreng. Hah? Ninggal Katresna ini ya, Mbak. Ninggal Katresna. Wih, satu tembang terspesial kejaga ke Mami Daning yang lagi nobar, yang berada di Ngepon juga. Jatirogo terspesial Ninggal Katresna, iki kelanganane Balan juga. Sugeng midhangetaken ya monggo. Ninggal Katresna. Dados. Ngesti budaya.
Sun. Wes no iku mau. Kuwi nu kok lamun suwiti apa piye? Ngaca. Kok tak celokno penyanyiku loro kok. Oh iki lho tiwas nyekel mic ya Allah. Ya. Apa deh? Ya wis, Manda takon nyanyi dhewe. Apa lagu apa deh? Aja purik deh. Ayo deh. Jer. Woi no batengku kok sediluk. Lah yo, woi no sediluk kok wis belak mang. Apa iki dia? Kasunyatan. Nek iki kasunyatan tenan iki, Nduk. Kasunyatan lagune Kris. Jan. Yuk. Kasunyatan. Kasunyatan. Gampang nompokmu saiki wis beda. Nopo kasunyatane Kresna.
makasih. Kok ora mulus iki piye ta ya? Lah mau jambret ora gelem iku kadhuwe iki kok iso piye ta ya? Dek Mia meluncur ke sini bersama melawan siapakah dia sing urung sapa nduk? Krisjon. Yo, sopotnya Krisjon mana? Sopotnya Mia mana? Dibagi loro sepote nduk. Lah yo iki melawan iki dan iki. Ronde 1. Sur. Kita panggilkan penampilannya Krisjon. Maju dek. Cek du cek du cek du cek du cek du cek. Mangopos deh. Melawan Bio. Cek cek. Konsepnya piye to? Ayo lagunya apa, Dek? Ayo. Umpama. Saisam. Ayo Jan, apalam apa Jan? Singkong keju. Yoh, ndek jalukane om. Aku suka singkong, aku suka keju. Dek ora terima lagi mulutku. Woi jalukane sing ono. Ngono ya. Jan, Pri singkong dan keju ya. Yo semangat. Yo. Kau bilang cinta padaku. Kaki Eo. Aku bilang tunggu dulu. Selera kita terlalu jauh berbeda.
suka keju. Oh, oh, oh. Aku suka jaipong, kau suka disco. Oh, oh, oh. Aku dambakan seorang pria yang sederhana. Aku hanya anak singkong. Aku hanya anak Wis mengine umat sido. Nah. Iki wis iki diatur ya. Iki satu tembang terakhir. Shirley. Ke Kemari ke. ayo lari-lari, Shirley kemari ayo lari-lari. Aku punya Anjing kecil ku beri nama Shirley. ia senang Berlari-lari sambil berlari-lari. Shirley kemari ayo lari-lari, Shirley kemari ayo lari-lari. Iki ndak kudu cengki wong loro tapi ya. Koyo apa ditemu ngono hendo. Ayo, Dok. Satu tembang terakhir apa? Reok pada raga. Reok Jone. Reok Mas, yang terakhir ya Mas. Yuk. Dudak, tak dudak. Satu tembang terakhir iki karo ngeranti momongane persiapan kaya kagem Dara Putri. iya mbak, Tak kasih reok pada raga ya nak ya. iya mbak. Monggo, dados. Sing njaluk Mas ndi to? Kok nyawer? Wis siap urung? Reoke disawer ora? Ki, ayo Ki. Mas Ogi, Nah, iki betotmu Mas. nek rambut betot tak betot aku lho. Siap. Ya. Terakhir persiapan Dara Putri. Diskete keri. Diskete kari ya balik ke Shirley. Guk. Ayo Li. Bisa Li. Li. Apa? Gak iso. Ketinggalan loh diskete. Oh iya. Ya Rene. Ini iki lagu ini apa? Hah? Wih, lagune ngeri yo. Tresno tekan mati Mas terakhir yo. Ya, gentine rok meneraga. Mor selai rambut betotno kok iya. Diskete keri hasil. Aku ralino bisa marang sliramu. Ojo omongan dadi salah
juga materi Bang Libur. Terima kasih banyak atas bunga-bunga sosialnya. Semoga tambah berkah rezekinya malimpah ruah. Nyuwun pangapunten sedaya konjak kagem Bapak ingkang nganggen kersa, sedaya segenap keluarga besar dari Ngesti Budaya. Mbok pilih atur Bang Libur nek wonten kekirangan anggene nglipur penggalih panjenengan. Nyuwun agungnya pangasami minjen saged katimbalan malih dalam keadaan sehat walafiat. Muga-muga sehat, selamat sing ditanggap, selamat sing nanggap. Amin Allahumma. Amin. Jawab darah. Darah. Sampai mulai Rip. Mulai darah. Oke ngenteni masuk subur. Ya, hati-hati ya. Jawab darah. Sedaya sampun rampung anggene kula netepaken kewajiban menika. Mboten wonten kuciwa babar pisan, Ndara. Apa kuwi tenan? Nggih. Yen to kaya ngono, aku nelaki genging matur nuwun banget. Dene iki bisa kepepak karyamu kuwi mau. Wis mbok tindakke kanthi getih. Nggih. Ora bakal gawe kuciwa penggalih. Oh, kados ngaten. Tok ing kene kelan kanca ruangku kabeh gawe rangan suka. Aku ora bakal paring apa. Oh, nggih. Kula matur suwun, Ndara. Nek jenengan mboten paring duka kalih kula. Kaya ngono kuwi. Nggih. Nanging rumangsa kangen banget sabrone ngati. Sawise garwaku temes tendang sedone iki mau tindak netepi kewajiban. Kok wis sawetara sine kegurung ana kondor ya piye. Kula nggih kumen, Ndara. Lah kok bisa ngono? Lah nggih anggene netepi kewajiban lho kok dami sanget. Kaya ngono ora kaya adat. Nggih. Lho. Aduh. Dipun kiat-kiat. Aduh. Duh, atos lenggelempang Ndara. Ndara. Ketindian Ndara. Jenengan pipoteku arang rancangin jajar. Dipun pangapunten ingkang Gusti. Ngantos wonten kawi gantosan ngono. Ingkang lenggah menika wonten ing sakwis kiringipun kanthi paten ganti. Wonten peperangan ingkang ageng awit wonten salah sawijining senopati saking Raja Ayu. Ngantos peperangan ageng kathah pangorbanan. Kathah prajurit ingkang kapracundang wonten ing maju pas peperangan lajeng. Kanjeng Adipati maju dados Raja Senopati. Piyambakipun boten kawatanding kaliyan Prabu Marjipet ngantos wonten kawi kados mekaten Gusti.